Iku mengko lek tiba bejo kejaba kepethuk wong sing kok tuju. Apa perlumu kuwi ya bisa entuk upamane petungan dol tinuku barang. Lah kejaba kepethuk wonge petungane mengko bisa cocok njur langsung entuk rezeki entuk bejo. Bola-bali Pak De wis nate kandha sing baku tujuan kang becik. Dadi yo kena apa iku senajan to kabeh mau entuk ning wong tuwa mesti menehi rambu-rambu utawa wates-wates kabeh sing wis dirembug Pak Deku nganggo yen bisa nganggo dasar tumindak kang becik. Ngono iku. Kene pedhok Pak di mana? Nggih, tak jak umuk le. Nggih, nggih tombo ngantuk arep nyangkruk ya santai ae. Nah, kaya padatan ya toh. Iki anu le, sampean arep tak kandhani ya toh. Nggih. Mbok menawa yen awakmu duwe perlu lelungan nyang sing kuncine tapi iki nyang sanak sedulur, kanca, tangga teparo. Neng ngono yen bisa ya budayane simbah-simbah biyen iki digawe dadi mawa petungan supaya ben ya gampang kepethuk sing dituju. Nggih. Ngono lah carane ngene le. Upamane pengen nyang maisanak sedulur arep petungan apa dol tinuku barang apa bab petungan urusan gawean. Nggih. Lah kuwi carane ngene le. Antarane neptune dina kelawan pasaran ya toh kuwi dikumpulake temu pira. Ya toh totale temu pira njur dipetung. Lah carane metung ya toh cuwa. Suka. Hawa. Nggih Ade. Terus bejo. Bejo. Nggih. Lah, upamane iki engko lek sampe petungane tiba cuwa. Dadi neng kono kuwi upama iso petuk wonge le. Dadi ya ora nyenengake. Upama tetembungan ki engko oleh-olehmu ya gelo cuwa. Dadi upama iso petuk wonge iki entuk wangsulan ora kepenak lah. Ngono kuwi mergo tiba cuwa iki dadi entuke ya gelo cuwa kuwi. Ngono. Ning lek tiba kanggo suka le ya ta upamane nyanggone sapa sing kok parani iso kepethuk wonge. Lah neng kono kepethuk seneng upamane petungan bab nyambut gawe awakmu pengen golek gawean senajan to neng kono durung ana ning iku engko entuk tembung sing marake seneng. Apa kon ngenteni wektu sok semene tak jak nyambut gawe mrono utawa anu dagangamu ben payu sok dina semene tak jak ngedol mrono. Lah iku kan senajan ta ora sak kalentuk rezeki ning kan entuk tembung sing marake suka, marake seneng. Nah, ning nek petungane niku teko hawa, tiba hawa neng kono wis ora kepethuk apa-apa le. Ya ta, ora kepethuk wonge, ora kepethuk petunge wong mek hawa kosong mlompong babar pisan. Ndak entuk apa-apa ngono kae. Mek hawa tok ngono. Nggih. Lah sing becik maneh nek tiba bejo. Iku mengko lek tiba bejo kejaba kepethuk wong sing kok tuju. Apa perlumu kuwi ya bisa entuk
upamane petungan dol tinuku barang. Lah kejaba kepethuk wonge petungane mengko bisa cocok njur langsung entuk rezeki entuk bejo. Asmane bejo. Mulane dadi petungane upamane dina Selasa pon ya toh, Selasa 3 pon 7 10 ya kuwi diitung wae ya toh. Nggih. Jawa Suka Hawa Bejo. Jawa Nggih. Suka Hawa Bejo. Jawa iki ya awakmu arep golek pepetungan ya aja sampe lah iso tiba petungan semono. Nggih. Dadi digoleki wae sing tiba paling ora Suka utawa Bejo. Nah, iku dadi apa to nang kono kok Pakde ngandhakake uga kalebu budaya. Lah, iku pancen yo digunakake banget karo leluhure dhewe biyen le. Ngono kuwi. Malah inggo sprene iku sik ana perangane wong tuwa-tuwa sing gunakake. Upamane anak putune Mbah utawa Pak, kula pengen badhe tenggene Mase napa Budhe napa Bule ana apa to Nduk? Alah badhe pepedangan nika lho. Apane angkah kula ken numbas utawa kula pengen padus pedamelan mbok menawi Pakde mangke saged madoske kuwi contone ngono kuwi. Ya, Mami pengin niki Pakde saged berarti kula enggak ada yoga. Seumpami. Kula pengen kenal nih yogane rekan kula. Ya, lah iya nak, klebu ngono-ngono iku. Nggih. Lah kabeh mau bola-bali Pakde wis nate kandha sing baku tujuan kang becik. Dadi yo kena apa iku senajan to kabeh mau entuk ning wong tuwa mesti menehi rambu-rambu utawa wates-wates kabeh sing wis dirembug Pakde ku nganggo yen bisa nganggo dasar tumindak kang becik. Ngono iku. Nah, niki Pakde sing sering kita kletaken tiyang. Seumpami niki mau dintene napa Pakde? Iki mau dinane Jumat Wage malam Sabtu Kliwon. Nah, Jumat Wage. Seumpami kula badhe niku wau. Badhe ngecakne niku wau. Tapi dalu niki maleme. Nggih. Ya. Niku mlebet Sabtu. Napa Sabtu? Sabtune le. Oh, Sabtu. Sabtune. Nggih. Dadi wangenane para sepuh biyen ya ta nek wis bubar magrib iku dinane bos mlebu sing sesuke. Nggih. Dadi Pak Enjing nggih dintene niku wau. Lek dalu mlebet sesuk. Siap. Berarti niku wau berarti nggih wonten petungane. Ha iya nak ngono kuwi. Dadi ya wong jamane wong tuwa-tuwa biyen. Nah, dadi apa-apa ku pancen ya sarwa dipetung. Sebab apa yaiku to kabeh mau sing diarani dina ora ana kang ning wong diwajibake milih. Ngono iku. Nah, siap Pakde. Iki sapa-sapa riyen Pakde untuk TikTok niki. Assalamualaikum Abah. Saking Mbak Eli Yunaningsih. Waalaikumsalam. Iki lek wonten napa pertanyaan napa nyuwun pirsa monggo nggih Pakde. Tulis mawon. Iya. Mungkin teng kolom komentar, lek teng YouTube, lek teng TikTok monggo komen mawon. Iya, langsung komen. Nggih, dikawasi langsung lah ya, Pakde. Nggih, sajaba iku ya iku le Pakde bola-bali tetep nampa kritik
upama ana saran-saran kok anak sedulure dhewe Pakde seneng. Nggih Pakde. Jalaran apa wong jeneng wong iku yaiku wong Pakde iku mung ngungkap budaya dadi ora ngguroni. Nggih. Ngono ora ngguroni. Ngoten niku wau nggih Pakde. Iki dadose di like riyen Pakde. Sukai videone. Iya. Kali dereng subscribe monggo subscribe riyen Pakde. Iya no. Matur sembah nuwun iki Pakde. Iya nah. Napa wonten tambahan malih Pakde? Ya sawetara bab hitungan niku wis kayake wis pepak nah. Oh nggih. Oke. Lek wonten nggih niku pertanyaan monggo tulis mawon. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, mugi saged pinanggih malih Pakde. Iya nak. Video selajenge. Iya. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.